Tawingi wis ndawuhi critani tiyang ingkang saleh. Critani kawulane Allah ingkang gumedi. Ingkang dipun critani wonten surat Kahfi kala wingi. Wadrib lahum masalar rajulaini. Setunggal ma'a in riditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Setunggal gumedi lan ngandalni napa ingkang tetes kelebihane sing setunggal merendahkan diri kan dimenika fa inna man tashabbaha wa qad tabayyana lakan malaikatillah wa anbiya'ihi samun jelas lek ujung-ujunge kekasih Allah sing gumedi sing takabur sing namung ngandalni kelebihane dhewe niku dadi wong sing cilaka lan getun. Senajan ta sak pira kae ngamale mesti getun, tapi kaulane Allah sing andam asar sing rendah diri, rasa sedih piyambak sebagai kaula duwe tuntutan kaula niku tuntutan ing ibadah taat Gusti Allah. Tawanduk niku mempengaruhi dateng dhuwure derajat. Rendah diri niku mempengaruhi dateng derajat ingkang inggil. Man tawaddoa rafahullah. Wong sing andhap asor niku arep diangkat derajate kali Gusti Allah. Luweh-luweh lek kula nyansami niku andhap asor dateng pengirani dateng Gustini, andam asari kulan yang sandeteng Gustini ingkang paling potensi awake memperbanyak sujud ngekeh-ngekeh nilai zikir lan lai iling apa sing dadi peparingi kita syukuri duwi rumangsa matur nuwun aja mengah ngersula mawon. Diparingi kesehatan, disyukuri kesehatan. Diparingi rezeki, disyukuri rezeki. Diparingi awake saged ngaji, ngenten iki disyukuri le ngaji. Diparingi napa mawon kula yen sami krana kawula sing rendah kala wau. Gelem matur nuwun. Matur nuwun niku angel sanget. Wong matur nuwun iki angel sanget. Kadangkala ditulungi sak podo-podo kon muni matur nuwun kon muni alhamdulillah wonten kau angeli masalah. Padahal wong sing nulungi niku termasuk nikmat, termasuk anugerah sing kula nyansami layak memberikan imbalan. Paling ora ya matur nuwun nyantulungi. Aku lek nenggonmu patang dino awak neng kene setengah hari aku sekerjutan neng. Kudu ngalih, kudu mulih, kudu. Aku lek rewang nenggonmu patang dino lho bumerang nenggonku awakmu setengah hari aku bingung ngelak mau arep mulih. Nanti aku jenis tidak syukur. Matur nuwun niku wangen sangat. Kanthi menika monggo lek kula nyansami pengin dadi golongane wong sing para malaikat ya Allah, nabine Allah, kawula-kawula ingkang saleh setitik monggo kula nyansami madeni sifat-sifatipun. Dateng kesabarani, langkung-langkung ketakwaani. Soale dhewe kanjeng Nabi faman tasabbaha biqaumin wa huwa minhum. Sing sapa wae menyamai dumateng kelompok setunggal kelompok tiyang menika badhe masuk golongan kelompok niku. Lah awake madani kelompok ingkang awon nggih badhe melu kelompok ingkang awon. Lah awake madani kelompok ingkang sae nggih insyaallah dadi golongan wong sing sae. Dadi fatasyabbahu illam yakunu mislahum inna tasyabbuha birrijali falahu. Kuleo persamaan, kuleo contoh sing api-api. Lek kowe ra iso dadi wong sing api,
ya mirip apa nenggone pergaulani, apa nenggone sandang penganggune, apa nenggone kesehariani ngamal ngubudiai, syukur menawi saged madani. Kelain sami kalih podo kalih para nabi para wali kita si aduh. Nggih sedidik-didik para nabi para wali niku gadah konsep ingkang abot, ingkang khusus, gadah konsep ingkang sipati umum. Sing umum nggih. Ngoten niku para nabi para wali lek sifat sing umum. Kados lawake melampah dunga usi bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Awake mlebu masjid ayo dunga bismillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ali sayyidina Muhammad Allahumma ghafir li dzunubi waftah li abwaba rahmatik. Ngoten niku konsep-konsep ingkang umum. Lek metu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Allahumma ufir li dhunubi wa tahli abwa bafadlik. Saja ini lek mlebu omah awake tahiyate omah ki uluk salam, tahiyate omah penghormati awake yang omah ki uluk salam, tahiyate awake mlebu nang masjid salat tahiyatal masjid, tahiyat awake nang Ka'bah awake tawaf. Tahiyahi penghormatan. Penghormatan awake lek mlebu Masjidil Haram dhisik kon tawaf. Penghormatan awake mlebu nang masjid sing pertama dhisik kon tahiyatal masjid. Penghormatan awake lek mlebu omah uluk salam. Lek nang jero omah enten bojone enten anake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek mboten enten wong kabeh belas ndekne assalamualaikum ya ibadar rahman warahmatullahi wabarakatuh. Salame kula yen sami mesti dijawab Pak Bung. Mesti enten sing jawab. Tapi jeneng angel ajeng ajek niku. Tapi lek TV kok enak men kan cetok tacare assalamualaikum. Cetok kancane assalamualaikum. Ini kok selebriti-selebriti napa ini? Lek sate goyang ngomah niku hebat niku. Tapi lek ning ajekan kaca tok duka niku. Dadi lek rening assalamualaikum ya ibadar rahman. Niki termasuk mukmin sing ning sani kula nyen sami. Mbah malaikat, mbah jin niku jawab. Assalamualaikum ya ibadar rahman. Niku lek ora ana wong blas sing jawab malaikat rokep ngatet niku jawab kalih jin-jin sing mukmin. Jin-jin sing mukmin iki ya panggah okeh mawon den pundi-pundi panggah ening. Niku jawab waalaikumsalam mesti dijawab. Pun syukur lek cethuk bojone assalamualaikum niku abot banget. Cethuk bojone assalamualaikum niku abot banget. Pun senajan ora iso ulo salam ajek. Yes. Kula yen sami lek mlebu omah ya dhisik suku sing tengen. Mlebu omah sikil sing tengen dhisik. Lek medal sikil sing kiwa dhisik. Mlebu mancek lawang omah niku la ilaha illallah. Omahnya awake ben ojo kosong, ben ojo sepi kok zikir. Begitu mlebu la ilaha illallah niku kangge gampang ni ekonomi jare ni la ilaha illallah. Tapi yo nyambet gawe lara nyambet gawe bangunane yo ra metu asile. Bismillahirrahmanirrahim wa annal a'daa. Ngoten niku lek sifat-sifate tiyang sing saleh para nabi termasuk kawulane Allah sing taat. Duwe ngamal tapi sik selalu nambahi. Mboten kok awake ku wis akeh ngamal wis iso komplit rukun Islam wis genep, setuwanten wis terjangkau. Akhirnya merasa kaya pun ngantos.
merasa sugih ngamal pun ngantos. Jadi derajat sing diparing ni Gusti Allah sing disediakne niku wau mboten wonten telase. Awake salat jamaah tinggal derajat 27 derajat. Padahal derajat niku pangkat. Lek esuk jamaah sedina sewengi awake wis oleh 5/27. Luwe-luwe salat subuh niku jamaah sing paling gedhe dhewe derajate. Niki awake merasa wis ket kala semono aku jamaah terus pangkatku nek jeneng akeh banget. Ning akhirat niku mboten enten patoke pangkat. Lah ning donya presiden sampai RT niku paling 70 pangkat pun teh. Sampai RW, RW, RT sampai teko lurah sampai presiden niku nang mboten genep 30 niku. Lainnya akhirat jamaah setunggal 27 niku lek ngetone piye? Mboten wonten entae pangkat-pangkat ning akhirat, derajat. Bendeti aja rumangsa kakehan ganjaran, panggah rumangsa kurang ganjarani. Soale para nabi ngoten kala wau sifat-sifate kala wingi. Wa annal a'da lek musuh-musuh Gusti Allah. Bakanu aladditi min zalika isyan wa tarkil isyan wal gurur. Jadi lek para musuh-musuh Gusti Allah niku duwe ngamal apik titik wonten mawon nek endi-endi wis viral ni. Wis diomong-omong ni wis DPD banget. Wis aku mesti yang swarga, mesti yang swarga. Wah aku santri ni yai baru lah, mesti aku yang swarga. Senajan tau mesti aja terus leren ngono lho. Senajan tau mesti yang swarga karena aku santri yai baru, mesti yang swarga niku ning aja leren. Panjen seorang guru niku wonten sing dawuh niku, aku lah ditakdirni yang swarga, gak aku mlebu dhisik. Dhisik murid-muridku tak lebokne, lek wis murid-muridku entek mlebu kabeh, aku tak baru mlebu bare murid-muridku. Ini enten seorang guru niku sing dawuh ngoten kelawan. Panjenengan Gusti Allah lek kagungan kekasih tugas ngoten kelawan. Uwais Al-Qarani niku sing diceritani wonten ing Hiyak niku jenenge namine Uwais Al-Qarani. Wong Qoran, Qoran niku daerah Irak Baghdad. Niku penggaweane lek ning donya iki penggembala unta. Tapi ning akhirat wayahe mlebu swarga menjing Uwais mandheka sik. Wong sak desa Qoran, sak kecamatan nggonmu iki sik lebokno swarga terus awakmu lek wis kuwi mlebu kowe mlebu ya kekasih Gusti Allah pancen ngoten kula wau enek sing pancen kekasih Allah niku ora kok dhisikne awake dhewe ndak malah justru dhewe sadar keri dhewe lek umat-umate utawa kawula-kawulane utawa santrine wis padha mlebu swarga. Yes, kula nyen sami yakin lek mlebu swarga awake kabeh. Tapi aja pede wis ora tek nambahi ngamal, ora tek nambahi kesaenan karena awake wis duwe percaya diri lek mlebu swarga karo Yai Baru. Ngoten niku jenenge gurur. Gurur niku tertipu. Ayo padha ngamal ingkang kata nambahi kesaenan. Laku sing kita lindakaken sangka kesenan niku rodok dilalek-lelek ini. Tapi lek kesalahan ayo bangga dieling-eling ae. Ngamal sing apik rodok dilalek-lelek ini. Tapi lek sing elek ayo dieling-eling bang ben bangga gelem napa Bu? Istighfar. Wah, aku mbiyen dongi nang lansap panunggalan iki dieling-eling men. Ben panggah gelem jalo ngapura yang ngene Gusti Allah. Ben fakhtar li nafsika suhbata khairul fariqaini
wa tasabbah bihim fil a'mali wal awsab takun mahum insyaallah. Fahtar mungkomilio sawasiro nafsaka awakmu pilihno nyerupanono madanono meluo wong sing paling apik diantarani kelompok luru wau lan ngamali wa tasabbah bihim fil amal wal awsab. Jadi perilaku lan amal keseharian ayu padha nyerupani wong sing api takun mahum insyaallah lawa nyerupani wong sing pandan sing api mau insyaallah melu kelompok e. Tiang-tiang ingkang sae niku lek mlaku ning dalan wa ibadur rahmanil ladzina yamshawna fil ardi hauna. Lek numpak paling-paling ya swidak. Lek ning jalan tol paling-paling ya 80. Mobile apik ora kok 250. Akhire mak jelem ya kaya anjres ngoten niku. Lek ning tol pancen ya 80, lek ning dalan biasa ya swidak. Ngoten niku hauna ngoten niku jenenge. Umpama mlaku ora kakan nolah-nole. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Lah nek dalan umum ngoten iki kok mlaku 80 100 ya dilokne wong. Lah nek tol kok mlaku swidak ya disandung komburi. Ning tol ana aturane 80 swidak niku mbok sik disandek komburi sian. Dadi wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wong kawulan Gusti Allah ibadur rahman niki lek disemantani wong sing ndak duwe ilmu qalu salama disalib. Lah apa disalib mak peng disalib kadek sing nyalip ki gandeng bojo ayu oh adek sing enom peng pawanes awas misal lek montor kuwi salin montor gedhe kaya montore Gus Idam wis tak salib ning ngoten niku piye ya. Wingi ning gone Saimah Gus Idam. Wah Gus Idam iso-iso. Saimah oleh karamat grandul. Gus Idam diundang rene wong. Lah karo-karuan. Ngatene jadi keramat gandul. Bun wal ausaf takun mahum. Jadi sifat-sifate awake nalika sik duwe sifat-sifat ana apa niku? Amarah nggih ngoten kala wau kok mlaku disemanteni wong elek gelo kok mlaku tilokne lan sakmenengi gelo niku mboten sifate ibadur rahman. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salaman. Bismillahirrahmanirrahim. Pun senajan kula yen sami tasih tebih kalih kekasih-kekasih kala wau kulanya sami titik-titik nerulan titik-titik menyamai duka sak kalimah rong kalimah niki takun mahum insyaallah muka-muka baik termasuk kelompok yang ingkang dados kekasih Gusti Allah nggih. Allahumma amin. Walam anna amaniyal maghfirah malka saliwal battalah min adarri syai'in al-insan. Walam lan ngerti yo anna amaniyal maghfirah duyangenangen ampunan dosane Gusti Allah dingapurane dosa dingapurane kesalahan keluputan dileburi napa ingkang tetes kesalahan kekeliruan kelunyan sami tapi mboten disertai kalih ikhtiar mangal kasli aras-arasan sungkanan wal battalatilan anggur-angguran iku min adarri syai'in sesuatu sing paling membahayakan sing paling melarati sing paling rugekne kulonyan sami niku pengen oleh ngapura tapi mboten istighfar pengen oleh swarga tapi mboten mboten mengarah nyanggone derajat swarga niku akeh tiyang ingkang mungel-mungel ngoten kula wau.
ya senajan tong ini muga-muga di Ngapura. Awake kabeh iki pengin di Ngapura ning monggo istighfar. Awake iki pengin ditambahi timur ning kelompok para kekasih ning monggo kita ikhtiar mun ngantos nganggur-ngangguran. Dadi waktu demi waktu sing kula yen sami saged nindakaken, monggo kita tindakaken apa sing dadi kekuasaan kula yen sami. Dadi ora kok ngibadahi kudu rusa banget mboten. Sing ketika kula yen sami rusa ya ayo nindakne ngamal sing kula yen sami kuat nalika rusa. Sing ketika kula yen sami ki wis loyo wis dikurangi kekuatane kal Gusti Allah. Tasih akeh ngibadah ingkang kita tindakaken sesuai kalih kemampuan ingkang kita miliki kula wau. Pengin yang swarga tapi nganggur. Pengin oleh ampunan dosa tapi ndak enek usaha. Niki mboten termasuk membahayakan sangat. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Gusti Allah ndak gelem ndak badhe merubah sikap, merubah situasi ini seseorang, seorang kaum lek kaum ini mboten purun merubah piyambak. Jadi ya mangga ikhtiar, manusia ki mangga ikhtiar, wajib lantaran wajib ikhtiar. Ikhtiar kula sami pengin suki, ya awake nyambet gawe sing mempeng. Ikhtiar awake niku pengin mengapura ya awake kena istighfar. Ikhtiar kula sami pengin melu kelompok para nabi para wali, ya ayo memperbanyak ngamal-ngamal ingkang dadi sifate para nabi para wali. Sifat-sifate para wali niku tawakale kaya manuk esuk ranti apa-apa sore bek warek wetengi. Sifat-sifat para wali niku mampu metu mlebune nafas dibarengi kalih zikir. Niku sing angel. Mlebune nafas dibarengi karo zikir, metune nafas dibarengi karo zikir. Lek kula yang sami mboten kuat, mboten mampu saking adoi, saking kotori atini, saking kandeli hijab utawa sing ngeling-ngeling ning jerone ati wau. Umume lek manusa kados kita kapan kesandung kelingan Gusti Allah, kapan bangkrut kelingan Gusti Allah, nalika mlaku enak-enak mboten kelingan kalih Gusti Allah. Niku pun apik, termasuk apik. Lek para wali seneng kelingan Gusti Allah, susah kelingan Gusti Allah. Lek kula yen sami biasane senenge lali, lek susah niku kelingan. Oh Gusti, salah kula iki lho napa? Kula niku lho kok njenengan coba kaya ngeten, salah kula iki napa? Salahmu ya ati mlebu metu ora tau gelem syukur. Lah niki ora tau matur nuwun kok dadak tak kok salahi. Salahi kula nyen sami iki ndak tau matur nuwun dhateng Gusti Allah dalam amal ingkang sae lan ndak tau awake iki mengkelingan Gusti Allah nalika seneng. Keling-kelingan lek wayah napa susah. Gusti, Gusti kula iki kok njenengan coba gendeng kula mblothong. Salah kula iki napa? Ora usah takok salah yang Gusti Allah. Mikir dhewe mawon, mikir dhewe mawon. Pun ketika kula yang sami iki wis lurus, lurus ora tau nyalai tangga, ora tau nyalai dulur, ora tau nyalai sapa-sapa. Ya ora tau kodhok salat, ya ora tau ninggal poso. Tapi kok awake terus diuji. Ha nah, niki lah kekasih Gusti Allah sing hakiki. Gusti Allah iki lek demen kalih kawulane mesti diberuki coba. Tujuane napa? Ben okeh oleh sabar. Sabar niku arep nambahi ngangkat derajate kawula sing didemeni Allah wau. Lan uga sabar niku badhe nambahi pengapurane dosa. Eh selek dicoba awake iki
dicoba kan matur nuwun ya ora iso, ya mesti balik yang ngene Gusti Allah. Senajan to awal-awal iki awake ngresula sing buru-buru ayo dibalekne ngene Gusti Allah. Walam anna amanil maghfirah min adarri syai'in 'alal insan wa qad fashat ngala al-sulnil mukhallitin min ahli hadhi zaman wakeh wong is ngene wis wong dawuh Mbah Yai kaya yahanan-yahanan yang swarga yahanan-yahanan yang swarga wis aku terima ngene mbuh aku pokoknya neraka dhisik gelem yang penting bisa oleh swarga niki akeh lambene kula nyen sami sing mung ngoten niku kuat niki kula nyen sami mboten kok dek tiyang sanes mboten iki sawake ngala ahli hadzal zaman. Jadi lesan yang kalian sami ini ngenten ini wis ditulis neng dawuh ngenten ini. Waqat fasad ala al-sunil mukhallitina min ahli hadzal zaman. Kalimah pengen dioleh ngapura tapi gah istighfar. Kalimah pengen oleh swarga tapi gah nindakaken amal ingkang sae. Niku pun kathah wis berlaku nek endi-endi panggonan. Bahkan kula yang sami kadang-kadang yang duwe perasaan ngeten kalau wau. Salate genep, posane genep, hajine wis ala ngene ora wis oleh swarga besok. Oleh swarga besok. Ndherese Quran titik ae, ora wis oleh swarga. Kaya aku ora tau disaru bojoku, ala wis swarga tok. Amai Mbah Bilal kaya ora tau nesu bojone kok mati langsung dicawisi lawang swarga wolu pilihan ayu mamraatin matat wa zaujaha ratin nangi kila la udkhuli amin ali abwabil jannati syiti ene wong wedok mati ndak tau nesu karo bojone blas bojone ora tau nesu blas manut niku diomongi kali ahli swarga malaikat kalau lawang swarga ke pilihan wis ngene aku bangkong-bangkong ritek sing penting manut bojo amane Mbah Bilal oleh lawang swarga ngoten niku ndak nambah derajat ya manut bojo tapi ya aja bangkong ya manut garwane tapi lek dijamaah jek jamaah sareng nggih purun. Ya manut garwani lainnya wong budak lainnya wong tangi salat wongi melu tangi senajan to mi kebelet nguyoto ya aja mi kebelet nguyoto ya tangi melu tangi senajan to mung rong rekangat benginiku termasuk vila sing neng kono tinggi persiapan kulonyan sami supaya vila-vila niku ndek enek sing peteng dedet. Ayo bapak ibu bareng-bareng. Luweh-luweh bapake lek ibu tangi bengi ra gelem melu-melu ki jan kemeng kebangeten. Tapi kadang-kadang Yai Muftah ya mbangkong ngono ya. Pirang bengi kok ya ra krungu tabarok. Dewi kok ya ra krungu. Apa? Oh, bengi selawatan Habib nih kok. Orang kerung tabarok nyandi wong iki. Pun. Kadangkala kula nyen sami ngoten kalau Allah sifat-sifat kula nyen sami. Ning aja terus-terusan lan aja terus aja kerep-kerep lan sapan galane. Bismillahirrahmanirrahim. Walidzalika tawalna al-kalama fiha raja'an ayam fa'allahu bi man waqaf alai minhum krono sing biasa ning lingkungan dan masyarakat lan kula yen sami kebiasaane ngoten kala wau wis ngene bre wis oleh swarga to besok sing dhuwur-dhuwur derajate kaya kayus ben dipeke aku sing penting oleh swarga niki krono saking kae tiyang ingkang ngoten kala wau akhire mualif salwi al-haddad niki wali hadza walidzalika tawalna al-kalam Sayyid al-Haddad niku njembarni dawuh niki kangge ngelingi kula nyen sami supaya aja tertipu kalih kawontenane amal ingkang kita miliki
senajan akeh sakpira ngamal kula nyenan sami dielingne aja sampe tertipu merasa puas. Jadi aja sampe amal ingkang kita tindakaken niku menghambat mundake ngamal. Ya enake kita nyenan sami sebagai muslim niki penake sebagai kawula sing taati nalika sinom kuat salat witir telung rekangan. Barang wis jempo witir sak rekangan niku wis oleh ganjaran padha kalih telung rekangan nalika sik sehat. Nalika sik sehat maca Al-Qur'an kuat rong lembar setengah juz. Nalika awake wis jempo maca kul wallahu ahad sepisan niki oleh ganjaran padha kalih rong juz ingkang dipun tindakaken. Kul wallahu ahad sepisan padha kalih ganjaran 10 juz ingkang kita waos nalika sik sehat lan sak panunggal ing ten kula. Nalika awake sik sehat sregep kuliah subuh bareng jempo arep mlaku rene ngrekasane ra umum. Niki kok ngomah niate niku wis teko kene ganjarane. Penake kula sami sebagai kawula sing taat wonten kula wau. Pomong sik awake duwe kekuatan. Monggo napa ingkang kita tindakan, kita tindakan. Mengke lek wis ndak kuat omongane awake kan wis berbaring. Niki awake panggah iso nggolek ganjaran krana ati niku lan sami kumandel kalih ngamal kang kita tindakaken. Wayahe ngene iki aku wis khatam lek ndres Quran. Krana dadak gering-gering urung khatam. Gering ini ku mboten ngurangi ganjarane nalika waras. Wayahe ngene iki melu-melu jamaah malih ora kuat nyang masjid, ora kuat nyang langgar. Lera kuat krono nalika sehat kuat niki kula yang sami oleh ganjarane jamaah. Nalika sik sehat sregep kuliah sembah bareng wis tuwek krono adoh wis kang omah niku wis oleh ganjaran nalika kula yang sami sik sehat. Niki penake kula yang sami ngamal nalika kula nyen samin sehat ini ndak ini nalika awak iki wis ndak mampu sik panggah oleh ganjarane enten iki niki. Tapi aja sampe awak ngono ki ndadekne hurur. Aja sampe ndadekne kula nyen samin tertipu. Intine dawuh niki pokok awak pengen di ngapura dosane yo ayo tobat lan istighfar. Pengen kulanya sami tambah derajati ya ayu nambah ngamal sesuai kali kekuatan ingkang kita miliki. Ojo nganggur. Lek atine nganggur tinggak enggok ni ngoten. Lumpa mali lek atiki arep duroko ayu tinggok ni. Atiki mau arep nyelinting ayu yang tinggok ni. Salin apa sing marai yang atiki semangat apa. Jadi lek yang atiki mung zikir istighfar malih cekeh ya ayo selawat pangah maca Al-Qur'an ya keju ayo ayo maca selawat karo mlaku mlaku renek masalah lirih ae lek banter-banter kok kaya misiah turun dalan kok selawatan kaya misiah ya wis sedo ya kaya sedene ning blumbange bayi khatib niku. Bismillahirrahmanirrahim. Nala al-sinati waqad fasad al-islam makhalitin al-yada zaman walidhalika tawalna fatanabbah fayatanabbahu man ghafalathu wa istaikidhu man laqadathu indama ya'lamu anna ahlan nubuwa wassalati kanu fi nihayatil khawfi minallah. Jadi Kiai Mu'alif dawuh ni perkara aja sampai tertipu niki ben bodho kula yang sami iki kelingan ben bangkit ben panggah ngamal senajan ta wis sugih ngamal ben panggah kula yang sami iki mau tangi sangka lalini ketika kula yang sami iki sumerep critane para tiyang-tiyang ingkang saleh tiang-tiang ingkang dados kekasih Gusti Allah kados nabi nawai
sedina ora kurang sanga ping 70 le istighfar, le tobat istighfar, ditangleti sahabat wong jenengan iki lho mboten ate dosa ya Nabi. Kok wajib mboten kurang 7 dosa. Jawab kanjeng Nabi, apalah aku abdan syakuro. Ya aku iki nyukuri nikmat Gusti Allah. Aku disakni maca istighfar ping 70 termasuk nikmat Gusti Allah. Niku kanjeng Nabi dalam rangka nyukuri nikmat Gusti Allah. Kekasih-kekasih Allah ingkang sanes nggih ngoten sifat-sifatipun. Mboten kok merasa akeh, merasa luweh. Lek diukur kanjeng Nabi derajate wis khairul awalin wal akhirin termasuk ahsanal khalqi khalqan wa khuluqan. Kanjeng Nabi ape-ape makhluk awake sak akhlake, ratune wong sing sak donya ahsanal khalqi khalqan wa khuluqan. Ewa semanten kanjeng Nabi sifat-sifatnya ngoten kala wau. Kanu fi nihayatil khaufi minallah. Para nabi para wali niku mboten lepas lewati nyanggone Gusti Allah. Jadi mlebune napas metune napas niku tetap disertai kali Gusti Allah. Allah Allah Allah. Kula nyuwun sami selain ketika para nabi para wali ku ning jeding. Para nabi para wali ning nggone WC tempat tempat ruangan napa buang air niku mboten oleh zikir panjenengan. Hatta kana nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqulu law akhadhanillahu ana wa ibnu Maryam bima jannat hatani yani sababat wal imam la uzibna summa lam yazlamna syai'a la azabana summa lam yazlamna syai'a. Kanjeng Nabi dawuh saking lengati-ngati ngene iki, umpama aku ingsun Muhammad wa ibnu Maryam Isa, Isa niku ibnu Maryam nisbate tengene ibuke karena Isa niku lahir mboten ndamel bapak. Gusti Allah kuasa nglairne seorang janin tanpa ayah kaya Nabi Isa. Gusti Allah kuasa nglairne janin tanpa ibu kaya Siti Hawa. Hawa iki metu saka tulang rusuke Nabi Adam. Gusti Allah kuasa nglairne janin tanpa ayah ibu kaya Nabi Adam. Jadi ora kok terus Isa jadi Tuhan anak mboten. Niku menunjukkan kodrati Allah, menunjukkan keagungan Gusti Allah. Isa Rasulullah, Isa Nabiullah, Isa menika utusane Gusti Allah. Ibu Siti Maryam, Maryam ora tau metu wali. Manusia terbaik dunia akhirat niku kan Maryam, Khadijah, Asia, Fatimah. Jadi papat nih lho, mau ngapai-apai wong wedok dunia akhirat ki Asia, bojone barengan Maryam, ibu Nabi Isa, Khadijah, garwa pertama kanya Nabi, Fatimah tu Zahra. Umpama Nabi Isa karo aku ki dosa, bima jannat hatani, kok tangan iki as-sababat awal ibaham jempolan kali driji telunjuk iki kok nyelentik wong liya ngono mau utawa salah. La azaban Allah dienek prioritas mesti Gusti Allah nyiksa marang kita, mesti Gusti Allah nyiksa aku karo Isa. Kok Isa karo aku iki kok salah nganggi tangan driji loro iki mau hatani ayani sababat awal an wal ibaham la'azabana summa lam yadlamuna syai'a. Gusti Allah tidak zalim tau wong kekasih Nabi Muhammad kok disiksa mboten zalim. Gusti Allah tidak zalim Nabi Isa kok disiksa wong kuwi kekasih Gusti Allah ul azmi
niku mboten zalim, kok salah ya tetep disiksa. Senajan ta para nabi kok salah ya tetep disiksa. Nggih, untunge lek para nabi niku cepet kalian wahyu, dadi kesalahan niku ndang disusuli. Nabi Dawud salah. Bojone Fatih Auraya dijaluk. Saring ngantine Nabi Dawud lek pengin bojone wong liya oleh dijaluk. Saking ayune Fatih Auraya akhire dijaluk. Dijaluk merora langsung spontan Jibril Mikail Israfil sowan. Jibril Mikail Israfil sowan wong telu. Wong loro ding mboten wong telu, wong loro. Wong loro Jibril Mikail sowan. Mbah Dawud niki kula nyinan adili. Bojone niki lho kanca kula iki nggak ada bojo 99. Kula nggak ada sita mawon kok dijaluk. Masyaallah, langsung lek nabi ngoten kula wa langsung spontan. Begitu til tamon ini krasa, iki berarti utusan Gusti Allah iki. Ndak panggil wong macam manusia biasa. Nabi Dawud langsung sujud nangis. Nangisin Nabi Dawud ngesore luwe mripat ngantos tukul sukete. Ya ini sak pirang dino le nangis ini. Sampai senukul ni suket ini. Sampai suket tekit tukul yang ngesore mripat. Saking le tobat Nabi Dawud. Ini bedanya le para nabi. Pun istighfari langsung spontan diterima lan sak panunggalan. Nabi Musa salah oleh nabok kaum Kipti tanpa diusah langsung mati, istighfar langsung diterima lan sak panunggalane. Niku lek para nabi begitu kesalahan langsung ditembusi kali para malaikat ndang njaluk ngapura ndang istighfar. Lek kula nyenengan sami kadang-kadang salah niku malah jadi kebanggaan. Pun jadi para nabi niku kok salah, ya tetap disiksa. Tetap disiksa, tetap diberi ngadab. Cuma ngadabnya kadangkala mboten kok langsung, mboten kok terus niku mboten. Kadang-kadang bentuk ujian coba nalika sik sugengi. Kaya Nabi Yunus, ngadabnya dicemplungne nang jero wetenge. Iwak suwine patang buluh siji dino. Niku termasuk ujian-ujian ngoten niku mengampun dumateng kesalahan dan kekeluputane para nabi. Umpama mari yang umpama Isa kali ingsun iki mung dosa. Dosane liwat driji telunjuk iki lho karo jempolan jewer nyetot utawa jiwit la azabana. Mongko Gusti yekti niksa marang ingsun. Wama yadlimuna lan ora sumalam yadlamna mengko orangane ya sallallahu ingsun. Niku kekasih Allah kula njenengan sami yo kula njenengan sami manusa biasa wong umat biasa aja rumangsa kesalahan kula njenengan sami iki ndek enek balesani. Wama ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Ngamal apik sak bebote semut ya awake arep ningali, ngamal elek sak bebote semut awake ya arep ningali. Muga-muga eleke karo apike ketika ditimbang sik luwih akeh apike, kula yen sami harapane tasik kuat. Melu kelambai para nabi ya Allahumma amin. Sadherekipun para jamaah khususe bapak ibu ingkang nderek KBIH. Biasane tanggal niki minggu ngajeng niki biasane niku dipun undur. Mengke wonten minggu pendake malih wonten Ahad Kliwon tanggal 10 kadhese dipun undur. Kanten wonten Anwar wonten acara. Jadi KBIH zona durinan mengke dipun undur wonten ming Ahad Kliwon nggih Ahad ngajeng. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yufina ma ka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama baini jalil wajhikal karim azim sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina
wa tawaffana mal abrur. Allahumma barik lana fi ulumina wa fi rizkina wa fi aulatina wa fi jami ma'atana, ya Allah, naka ala kulli syai'in qadir. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan wa janna ma'ar rasyidin. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal ardu binuri syamsika wa kamarika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya ghaniyu ya hamid ya mubdi ya min ya rahim ya wadud aghnina bihalalika haramik wa bitadika masini fadlika masiwak. Allahumma aizzal islam wal muslimin khususan muslimin palestin wa ahlikil kafrata wal musyrikin khususan israelin. Allahumma nakis alamahum, Allahumma syattit jumu'ahum, Allahumma zalzil aqdamahum. Allahumma inna la zikrika wa syukrika wa khusni ibadatik. Rabbana taqabbal minna innaka as-sami'ul alim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka at-tawwab rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina dhunuba ummatina wa dhunuba jama'atina jama' khalasubu alladziina sabaquna wa dhunuba jami'il muslimin innaka fattahun qarib. Allahumma ya syafi'al amrad isfi mardona, isfi mardona, isfi mardona sifaan min indik sifaan la yughadiru ba'dahu saqama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pengumuman. Badan pengumuman. مولاي صل وسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته كل يوم من الأول يا ربي مصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحم يا أرحم الراحم يا أرحم الراحم فرجال المسلمين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.